Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu asrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ilahi anta masyadi wa ridha kamadlubi la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wa hadatsani an Malik an Abdillah bin Abi Bakrin an Aba Talhah al-Ansori kana iku ana sapa Aba Talhah mau iku yusolli iku salat sapa Aba Talhah fi haidihi ing dalem kebone Aba Talhah fatara mongko mabur ndub siun apa manuk cilik Fato fangko mongko tumandang apa dumsiun mau ya tarodadu iku miter-miter apa manuk mau ya bisu halimur apa manuk mahrojan ing panggonan matu fa'ajabahu mongko gawake ing Aba Talhah mau zalika apa mongkono miter-miter mubar mabur Fajala mongko tumandang sapa Abu iku yet bi'uhu iku menut mbureni sapa Abu ing manuk mau menut murai basarahu ing peningale Abu saatan ing dalem sak jam atau sak saat sumaro jam mongko kali-kali bali sapa Abu ila salati maling salate Abu Faidan mongko tumadaan huwa utawi Abu la yadri kura waruh tawalali sapa Abu Talhah ing pira salat sapa Abu Talhah. Ki hadis nyritano suatu ketika Abu Talhah iku salat di kebunnya. Jadi dia salat di punya kebun, salat di kebunnya. Bareng wayah salat iki ana manuk mau bar mabur. Manuk cilik mubar mabur miter boya mlayu golek panggonan metu saka kebune mau kaya manuk bingung. Hal seperti itu ndadekno Abu Talhah iku apa gawok ajabau mesti gawok hiran. Fajrah itu khusus suruh barang hiran ya jenenge ana manuk miber mripate akhire ningali mesti lirak-lirik sadiruk dilirik perkara ana manuk mubar mabur bareng ana balineh ring salate maksudnya eling neh bareng lirik ngene terus konsentrasi neh ring salate bareng konsentrasi neh ring salate tiba wong iku malah lali salate mung tak pirang rakaat ya kok malah lali perkara ningali manuk. Faqala mongko ngendika sapa Abu Talhah lakot asub bajeni teman-teman makenani ning ingsun fi mali ing dalem bondo ingsun ada apa iki haid kebun mau makenani fitnatan apa fitnah wa iki gara-gara kebunan iki kebun aku ndarum sembayang ora kusuk ndang dadi fitnah kebun iki. Wajah mongko teko sapa Abu Talhah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fadzakara mongko nutur sapa Abu Talhah lahu maring Rasul alladzi ing perkara sabahu kang kenane apa alladzi ing Abu Talhah fi haidihi ing dalam kebunane Abu Talhah nafisnati bayane saking fisnah baleng mengalami hal semacam tadi terus keterusan Abu Talhah iki sowan Kanjeng Nabi cerita Kanjeng Nabi kula niki angger salat di kebun ana manuk miter manuk mubar mabur kadang melu lirik mripate kula bareng lirik balik ning salate lali kadang taklek ditangletno Kanjeng Nabi dadi ngganggu salat kebun iki.
Faqala mongko ngendika faqala ya Rasulullah. Faqala mongko ngendika sapa Abu Talhah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa utawi hada haid mukabun iku sedekahun iku dadi sedekah lillahi keduwene mugi-mugi keduwene Allah. Fadahu mongko becik nyelehana sapa tuan Kanjeng Nabi ing haid mau ing haid ing sedekah mau khaisu sita ing dalem di panggonan sita karep utawa kersa sapa panjenengan. Jadi pas mengalami ngono kuwi mau salat keganggu perkara manuk do kebone sowan Kanjeng Nabi kula anggere sowan apa salat do kebon kok ora iso kusuk Kanjeng Nabi ya karena manuk kadang mripat kula marung lirik diaturno Kanjeng Nabi bareng selesai laporan kaya sing diamlami ngono Butulhah ngomong karo Kanjeng Nabi akhire wis Kanjeng Nabi kebunanku niku kula dedekno sedekah mawon sedekah krana Gusti Allah mawon terserah jenengan kula pasrahke jenengan mangke damel napa fadu tu khaisu sita terserah panjenengan mangke damel napa-napa terserah kula sedekah Bu Abu Talhah belajar kok kene wong biyen niku jane imane iku luar biasa. Ring iman luar biasa, ring ibadah luar biasa. Ono wong apa iku indikasine iku maksudnya motivasine iku perkara salate gak kusuk. Terus akhirnya kebone disedekahno. Disedekahno utawa diinfakno. Akeh-akeh wong sing tak ngerteni maksudnya wong sing sudah terjadi biasanya kadang nyodakohno sesuatu utawa kadang makofno tanah ki mergo arep-arep ganjaran lho rata-rata arep-arep imbalan. Nek Abu Talhah iki mboten perkara ibadah terganggu terus di wakafno atau disedekahno karo Kanjeng Nabi. Kita sendiri kadang sedekah motivasinya iku malah pengen imbalan dinilai kelas iku kula beda karo cerita iki ganggu sembahyang kadang awak dhewe ono SMS pas salat kadang ngeling sapa ya atine muni dirakusuk beles iku wani apane didol wae wis tawano sapa wae ngono wani ora wani iku lah tahapan iman kita semua tahapane imane awak dhewe karo Gusti Allah tahapane cintane awak dhewe karo Gusti Allah ngono kuwi ora ana bobote cara ditimbang ya. Gitu saja pun ngantuk ngaji gregesi ya sing awake kula. Al-Fatihah.